lagu telu tak dadekno siji. Wah, lagu setelu tak dadekno siji. Kabeh mesti seneng. Minor. Saya masih ting ting. Duduk. Sing anyar sing ngene. Rata ta ta ta. Selek Pak Bambang digawe sopinya. Sutresno basa. Ora tau delok TikTok, ora tau delok TikTok. Heh, Sutresno Bosok iki kuwi apa kok Sutresno Bosok kuwi lho. Rata ta ta ta. Sini Pak Bambang digawe sopinya. Sutresno Bosok. Kuwi lha sampeyan Sutresno. Kowe krungu apa? Rata ta ta ta. Sini Pak. Piye apa? Apa ini to? Mbok sumpah lho, anu lirike ngono kuwi. Tapi dosen menurut saya mungkin tempur tepat. Dan aku kalian pas bersin. Lah niki wis ngetokne kula tidak. Bukmu le Sil. Bukmu e. Ora maksudnya aku mbiyen kan ning penjara. Ning ngunut ada terus ditokne. Niki riyen teng Gunung Bolu mriko. Lho. Lho. Ya apal lho. Apal lho. Dadi carik teng mriko. Mugi regane mbiyen 75. Lho. Kok larang men? Lah piro to? Selawe. Lah kula selawe ngeblak dhewe wi lho tenah kowe. Matamu gini ya kuwi. Matamu dhewe wong kancane tas teko di mata-matane. Lho ya kuwi ya bener bahasane ku bener lho Sil. Mre ya ngono to Mas Kunet. Tanganku, tanganmu. Lah, sirahku, sirahmu. Lah, mataku, matamu. Oh iya. Lah iya. Anu Mbak apa kena? Anu kuyuan apa ki jenenge iki? Kuyuan coro. Coro. Mbok tak uyui dhewe lho kene. Alah, ya kok. Dibang diuyui coro mbok tak uyui ae. Amis. Ngene. Mlumah. Mah aku dek kapanane mulang mbok idek cengelku. Coba. Coba rungokno tembang kangenku iki. Hey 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 hey. Dewi asmoro tulung omongno aku isih ngenteni. Tet bahaya. Nyapa? Bapak sing ning kono. Tak tutupi ibu. Kok ngadep rene kok ngadep rene. Ngene lho, Mbak. Joget aja mbok uyek-uyek ngono. Coba rungok. No. Lah, ngene tok ya. Tembang kangen ku iki. Tang tung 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 tung. Lah, masuk. Eh, pengedan. Pengedan, pengedan. Coba rungok. No. Mbok idoni nah. Tak warai ya, Mbak, nggih. Heeh. Dangdut napa cek? Sembarang. Sak isomu le. Iya, Yot. Sombok celuk Yot iki lho, rumah samu bunden napa kuwi? Goyang ngebor napa pripun? Wes to, sembarang bah ngebor, bah mleding, bah jengking. Sekono-kono iso aku. Nggih, nggih, nggih. Pasti. Sing apik. Wah, ra ono, Pak. Masih marahi kowe aku gak aku sebab kabeh sinden kok demak kok demok masamu bojomu apa piye aku dikongkon kuwi ya yo senen ono kae salahe manut terus iki kok meteng kabeh kowe ngatasi kowe gelem ngopeni anak-anakmu masa sinden dienekne tok meteng lho jane apa jane sinden wok tumo kok rumah samu ora iso meteng mau nek mburiku hei mburiku lho iya sendiko dawuh diwarai ya hey. Nah iki lho lho jarene kok nang mburine aku mbok ngenene gah aku apa nane tombok ana senep telung dino ya ya keren kowe iki rumah saku iki tak warai ya kowe tak warai ngono lho mulai diwarai kancane iki diwasi diwarai om diwasi om maksudnya om cakep iki lho diwasi irunge mekrok cakep timbangane kowe ndek. Padha. Lah aku sing rada dhuwur awakmu. Wis dhutekku. Dhuwur ndi? Dhutekku. Endi dhuwur? Coba takno tekmu dhutekku. Gak, Bos. Aku wis rawani karo pecah yo ngene iki. Ora sampe nesu kukur-kukur neh bosok aku ya.
Aja mbok pancing-pancing akhire kukur-kukur ngono. Wes ndak iso omong aku. Terokno kancane. Meneng ose, aku sik engko age awak. Sinebat sinara wae, sluman-sluman selamat debok bosok leak-leak gale hasep. Apa debok bosok? Iso manut ora engko bener. Debok bosok leak-leak gale hasep. Lemah abang nyimpang lemah putih nyingkre. Lemah abang nyimpang lampu putih nyingkre. Teko welas teko asih. Mripate mbok welas ilang selisih. Allah, Ali, Allah, Ali. Alo Awi. Rada ngebas. Alo Awi. Alo Awi. Alo Awi. Eplekenya gadul-gadul. Eplekenya gadul-gadul. Sinebat Sinarawati. Ya sinebat sila. Ngarepanmu ku lho. Sinebat Sinarawati tepuk basa le alasan selamat anu kalih. Lemah abang nyimpang lemah putih. Getih abang nyimpang getih putih nyingkrih. Teko welas teko asih. Teko welas teko asih. Awe, awe. Awe, awe. Eplekenyes. Eplekenyes. Wedi kok karo kowe takluk, takluk langsung wedi. Asu, asu kon. Diwalek usa. Oh iya. Oh iya. Asu kon mbahmu. Mbah ngunek-ngunek ke aku. Kan dudukna nggih Om. Aki. Ika diwalek. Tilis. Waliken. Silit ngawur. Celuk kok probar ini ya kowong. Keperucut kula keperucut. Mas aku. Malik kelingan. Sing ora-ora. Wong sampean gak delok di ngarep gerbang ngono, ana tulisan opo ngene? Download opo? Maaf kampung ini sedang di-download. Oh. Lockdown, don lock opo ngene Mas? Mangane keluargaku tonggoku kae sore ini Mas, gara-gara kampung iki di-download. Opo polae ono narona, opo jenenge makroni? Opo sih di berita ibu? Sing medeni mateni wong lho tanpa. Memberi adalah investasi untuk hidup di akhirat nanti. Jadilah pribadi tangan di atas, bersedekah tanpa batas. Memberi dengan ikhlas tanpa mengharapkan balas. Jangan khawatir merasa kurang, karena sesungguhnya Tuhan Maha Penyayang. Rezeki bukan milik Anda seorang, melainkan titipan untuk banyak orang. Siapa yang menabur benih, dia akan memetik hasil. Siapa yang menebar kasih, dia akan berlimpah cinta. Dan siapa yang memberi jalan pada hidup banyak orang, maka senantiasa indah, kelak dia akan terus dikenang. Visi kaya, misi kaya, hobi rebahan. Solusi ngepet.